Tumpuk matumpo-tumpo. Saya punya anak gadis 2 loh, Mas. Non, jare lanang siji wis rabi. Lanang siji wis rabi, tapi kan anakku iso ana 3, sing siji nomor 2 wis rabi, nomor 3, nomor 4 itu urung, cek gadis-gadis. Kajenge. Saya nomor 3 SMK kelas 2. Saya nomor 4 MTS kelas 2 masuk SMA kelas. SMK kelas 2? Heeh. Kula wis duwe. Dikancani karo Mbah Tumpuk. Oh iya. Diaturi jumeneng men nembang sak lagu 2 lagu. Mbok menawa Oh sinom mau ana sing ngersakake sinom terus. Oh iya, ben diselirani karo penjane Mbak Tumpuk. Jane jeneng asline iki sapa aku ya ora dong. Lah mbok mulane jenengan niku ya sekali-sekali syukur terus berlangganan. Kula niku ya dijawil ngono lho. Ora mek. Dijawil nek kene Jakarta ya mongko tanggapane ke Sleman ngrekoso. Tenang saja kan. Oh iya. Bos-bos mriki kathah. Engko tiwas tak jawil ana sing muring. Kok ndak yoga-yoga kepengin ora sah. Niki kula kleresan ten mriki kepanggih kali Pak D jenengan. Pak sinten? Nika lho. Oh, Pardi Kucing nika to. Nika nek enten ngriki Ariel Tantrum. Niku riyen teng Jakarta rencang. Nggih. Nggih. Heeh. Wah niku riyen teng Jakarta ngosasik Bantar Gebang nika. Oke, alhamdulillah kepanggih kalih Mas Ipung. Nggih, iki pelanggan lama katese. Member. Member gitu. Heeh. Pak D, mriki Pak D. Pak D Pardi. Pak De Ipung mawon kali jenengan. Kan kita duet. Ayo wis. Alah Oh, kok gayane wong wis ning desa suwe kok enggak usah. rene lho, men nggo tombok kangen kanca-kanca. Alah sini. Awang wis ning desa ki wis suwe lho wis pirang-pirang tahun. Gayane enggak usah. Enggak usah. Wingi minumnya pakai gendul. Heeh. Pak D Pardi mriki Pak D. Gen kena nggo tombok kangen kanca-kanca lho, suwe ora ketemu. Ah nek arep marekke kangen ki ongkur ning kene kok ya. Heeh iya. Heeh, mangga sinam paricerita. Dawah rujak jeruk. Menika wonten sing ngersake. Nggih. Iya. Lah, Lah wong Pak D ki lho kene lho men ketok. Ketok Pak D isinan. niku ki mboten sah digolekke tempat. Maksudnya mboten sah dikei, maksudnya ora sah dijak. Mang mriki ben ketok. Kuwi karepe sok arep ketok dhewe kok kuwi. Heeh ta, heeh. Kuwi. Aku wani ngarapi ngene iki mergo kuwi Pak Deku dhewe kuwi. Sangka aku akrabe. Ning liyane ya padha wae ning. Iya, mangga Bu. Tumpuk matumpo-tumpo. Saya punya anak gadis 2 loh, Mas. Non, jare lanang siji wis rabi. Lanang siji wis rabi, tapi kan anakku iso ana 3, sing siji nomor 2 wis rabi, nomor 3, nomor 4 itu urung, cek gadis-gadis. Kajenge. Saya nomor 3 SMK kelas 2. Saya nomor 4 MTS kelas 2 masuk SMA kelas. SMK kelas 2? Heeh. Kula wis duwe. Lah aku nak mong cerita. Halah, kula nggih ngomong nek kula wis duwe. Sorry. Guyon lho iki. Lah jare jenengan ki lagi SMA kelas 1. Lah iya. Wis duwe. Aku kula ngarahi nggih sing kelas 2 niku, Pak. Lah tibake kendel yo. Latihan ki karo sing SMP. Ngopo ki do AO ki ngopo ki? Wah, jejele cempala sisan ngono. Mangga nulada. Ya.
Seniman sing putri seni lagi tumpuk tumrepe wonten seni Pol, kowe nek arep sing kelas 9 MTS apa arep sing kelas 2 SMK, Pol? Milih ibune, ya kono gak dhewe ah. Kimpoli lanange di anu ya. Apa? Tenan masalahnya ngarah sing gerang ora dadi. Ngarah sing cilik ora dadi. Ngakhire ngarah lanang. Ya aja masa jeruk makan jeruk. Ngarah apa? Weh, kowe ora ngerti apa Kimpol ki mantane Alpan? Kancane Galuh ki malah rambutnya apik. Apa? Kae lho deloken. Sing ngarep kaya garangan. Sing pinggir kaya suket. Aja cedak-cedak masroni kowe engko dirit ndasmu. Iya. Via. Hah? Lanjut ke sik. Untung dalange isih bocah lho. Lah piye nek Tak gedhe? kira ki wis gerangan lho, tibake isih bocah lho. Kowe kayake ngerti bedane gerangan karo bocah iki kayake. Bocah edan kok. Bocah-bocah tuwa. Yo. Kepating. Ayo tukang syuting lho, nakal tenan kae. Lah ya jarane bocah tua nakal. Kae. Kepati amah. Malam minggu Pripun? Mas Bambang. Mas Ki Bambang. Bambang Wiji Nugroho. Oh, Pak Bambang Wiji, heeh. Sajane wau kan mampir ning wong sepanjang dalan macet dados kula mboten saged mampir. Oh. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Heeh. Sing jeneng kawontenan menika. Awas mang meradi mikir. Nah, kowe nek keterak pangeran beki jenengan. Ya. Dintekke. Bin nafsu tabah
serak ora ngampirke tanapi siang ratri Rogane ngambil ijo bacan duwe bojo nanging aja loro. Dek, mah lho kayak udah tadi tiba toh. pripun Jangan memandang saya terus. Anggap saya ibumu. Dih GR Loh, orang ngakoni. Loh nyatane lho, nyawang rene nyekel udut-udute nganti tiba. nyawang wong anu popmi kae ya kula ki Dipisah karo Mbak Yuli yo dancuk jarene. sapa kono gak do gelut kono Nggih niki ugi matur nuwun Mbak Sri Pletek. prawo Mboten, jarene kira wong ora. udan, terus Mbak Rini, terus apa mau Mbak Iin. Heeh. Jane karepe kula kan mampir ning lah wong sesuk kula langsung bablas Jakarta. ora sida mampir kok omong-omong Piye Yul? Yuli malah ora ngampirke. lah men kuliah Blarak. daleme kur Nek Yuli ki blarak disampirke omahe cerak ditinggal lunga. kowe Yul Piye Yul Yul? dhisik ki Mbak Yuli kowe wis apa arep karo kimpul asline Karo sapa? hah Karo sapa? kimpul kae lho Kimpul. heeh ra ya iki ta pol heeh to ngaku kowe Oh, jebule to. Hama. rasane ati rasa risi suwe ora ditewi Mas yo mas yo mas yo ben janji komen aja lalen pamri supaya kajen sajae arep bali buat cilae bekake kana umur aja kami Recak para sarjana aja ngoyo dimenas recak manas pantaten aja inggas tiwas lapi beras ya mas wong manges lapi beras ya mas tiwas aku Mas mangkene iki rasane ati rasane si suwe ora ditewi mas yo mas yo ben janji kopen aja lalen pamri Yesus kaya kajen sajae arep lali wajib bapake
Matur nuwun Mbak Tumpuk pun ngaturke. Ya. Nggih, sami-sami. Pripun Mas Kimpul lajeng duet kali Mbak Yuli? Ayo, Pol. Ala Kimpul iki ngerasan-ngrasani bareng ketemu wedok-wedoke wedi. Iya. Jan kon dhisik iki Kimpul ngoten niku kok, Mbak. Kowe ke diece karo kendhit kowe. Dodolanmu dolanan ora bakal nyukupi. Ya. Ki Mas ana ingkang ngrusakake perahu layar. Oh iya, dipinangkani dhisik. Heeh. Pelok, Mas. Aku meng karanganku kok. Asline ya pelok, sak mestine. Ya. Ding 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 no no ding. Ya. Ngaturke panuwun. Heeh. Wis dipinangkani perahu layar wis dipinangkani. Heeh. Iki mau Mbak Anggi iki pamundutan saka Pak Amin Yudi Widodo. Telepon Mas, telepon Mas. Halo, sorry. Ayo Mbak Anggi diaturke. Angentane bawane Kinandri Tebu Sayun. Kinandri Semarangan ora. Ya. Piye? Ora piye-piye. Kok melu mangap? Hei! Udah, wajah. Apa to? Ora kae mung tukang arang ya wis tokno wae kae. Apane? Apane? Oh. Padune kepengin kok.